menika ugi ngaturaken wilujeng kondur nggih Pak dumateng tamu ingkang sampun ngersakaken kondur. Mugi-mugi wilujeng lampahipun. Amin. Dumugi dalemipun soang-soang. Amin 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 Allahumma amin. Mentah paya kadose Ibu Sri Lestari, nggih leres to? Ibu Sri Lestari betul. Menika kadosipun manahe wah. Dos pundi? Bunga. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih, mugi-mugi rawuhipun kadang-kadang suara nada menika saged ndantosaken jampi sayang nggih Ibu nggih. Ibu Sri Lestari sekeluarga. Lan ambok bilih samangke penyadipun Ibu Sri sekalian Bapak ambok bilih kepareng ngersakaken lelipur. Lelangen monggo mangke katuran ngendika kemawon. Kepareng paring dawuh kalian para kadang-kadang suara nada. Bapak asmane Pak sinten ayo? Penyadipun Pak. Ayo, Pak ya ampun. Dasare nek MC Pak pun Sunar. Oh, Pak Sunar nggih. Tuku senar ning Purwodadi. Tuku senar ning Purwodadi. Mugi keluarga Pak Sunar pinaringan kathah rezeki. Amin. Tuku senar ning Purwokerto. Wis tok tuku, tok tuku ae prantek. Ya ora apa-apa Pak, wedhusku ning omah oke. Nggo naleni wedhus iki lho, Pak. Oke. Tuku senar ning Purwokerto. Mugi keluarga Pak Sunar pinaringan bagya mulya. Amin.
Panci menyang Solo. Cocok. Ibu Sisri semoga panjang yuswa. Oh, kok campuran toh, Mas? Ya ora apa-apa. Oh, ya ora apa-apa. Jenenge wong Indonesia. Oh iya. Tuku ana jenang punar. Cacahe 5. Jenang punar cacahe 5. Pak Sunar. Ndang nyawer monggo. Apa? Apa iki Mas? Iso Kok bulet. ya ora pas ngono ya? Iya. Nggih. Ayo bacotke, Dik. Mendah paya